Slendro, Slendro. Ya, cewek gaul nggo ngunggane Eka uget-uget ya, Kak. Ngatek, Nduk. Ya, yo buka saka kendang. Ayo, Mas. Ya, cewek gaul, yo Eka uget-uget, yuk. Eka Walang Sangit alias Eka uget-uget. Ya.
Nuwun sewu ya jogetmu ki lak ngur sederhana wae. Nggih. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe ki lek ngerokok saya banter. Saya budi. Ngarep dhewe ka lho. Kuwi ancen. Lah lho. Biru ka lho. Iki ora cepet kate tangane buyuten kuwi. Ora mau biasa wae nek sing adek Elisa ki ngur biasa wae lek ngerokok. Selehne. Bareng ke sing joget kowe karo nyawang kowe. Keloke ketok kathah nggih. Obake untune entek arep. Alah ya. Berarti kowe iki najan to nuwun sewu ya. Lek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya dangkel jati. Aku gak penak. Lah ngapa? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo min. Lah iya. Rasim tok ora nganggo rasim. Sing nganggo min sapa? Awakmu nganggo min kok. Aku to. Heeh. Sapa? Lah ki mau rasimin. Lah iya. Lah iya, salah kuwi. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu. Ora nganggo min. Ora nganggo min. Nganggene plus. Oh, nganggo plus. Plus dadi sok men tahun ngarep tanggap neh. Nah, iya ngono ya ya. Mbah Rasmin. Rasim. Mbah Rasim. Kowe malah wis ning omahe to. Sampun paestunipun. Heeh. Alhamdulillah. Wah, kula wau saking Sragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan Aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, wis peteng. Dadi tekan kono petengan. Terus bablas? Heeh. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Wah, luar biasa. Heeh, piye? Saya elok mau pendopane anyar. Susun kayune padha kaya nggonku. Wah. Tumpuk-tumpuk sawang tok dadi. Luar biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Heeh, apa jenenge mau pelapon ya? Pelapone iso. Pelapone hebat. Heeh, ya luar biasa. Mbah Rasimin. Rasim ora nganggo min. Lah nggih. Lah ya Mbah Rasim. Heeh, ya. Mbah Rasim iki ora arogan. Selalu ikhlas memberi. Ibadah menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Lah iya. Moga-moga tambah rezeki, panjang yuswa, sehat selalu, ranggone dono rasa. Nyeneng-nyenengke keluarga ageng Pojok Watu. Betul. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, tambah sehat. Anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing barokah. Amin ya robbal alamin. Amin. Wah, aku sowan rene mau rada ameng-amengen lho, Byung. Kok rada ameng-ameng rene wis piro to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya? Nggih. Lah yo mesine apal to dalan rene. Kok dadak ameng-amengen ki apa? Ameng-amengen ngaten ceritanipun Kak. Kula sing pertama nika. Sing pertama lek enek kejadian banku bocor sing ngarep sing kiwa. Sing keloro banku bocor sing mburi tengen. Aku karep mangkat sing ketelu apa neh sing bocor ya. Terus wedi aku mangkat. Lah kok teko ngene daleme Mbah Rasim tenan. Sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sedeng kanggo. Aku ngono. Iya ora apa-apa sing penting. Kok mesti enek kejadian. Dadi teko kene iki anggone nyugata Mbah Rasmin daharan kathah aku seneng. Apa sing senengi? Maem akeh lho wis enek soto enek janganan enek sego aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Mergo lek mangan kakean. Nggih. Pancen yo jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Leres. Aku mau mangan nganti mbuh pindho. Nggih. Heeh. To lek nyugata luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggap tamu ki dianggap raja ngono lho. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya dulure dhewe. Iya. Panjenengan wau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Lah nggih, kula mriku wau ki aku madhakke. Apa? Ya karo dangkel jati mau lho. Sing kok lingguhi malah. Nggih. Enek jangkel jati ning kono pirang-pirang. Kursi sultan. Kursi sultan. Kamar mandine lok. Selang tok ora nek ciduke. Kok kabeh nganggo shower kok. Nganggo shower ya wulo. Shower. Wah, kamar mandine upase. Nggih. Lah iya. Mbah Rasim, matur mbah nuwun Mbah Rasim. Nggih, piyaine ya tesih lenggah nenggani. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Dia nyambut gawe kerepotan kesibukan nih
Panjenengan Mbah Rasim ana ing Jakarta bengi iki ditinggal prung untuk menyenangkan warga masyarakat Pojok Watu. Monggo sesuk-esuk kudu bablas nang Ngayogyakarta. Lho kaya ngono kuwi lho. Luar biasa kesibukan yang sangat padat. Ning ora ninggalke karo nggone dhewe. Betul. Tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene. Iya. Sowan ana kene iki sok harapanku. Harapane? Muga-muga iso nggawa dangkel jatine, Mbah. Gowonen. Gowonen. Aduh nggawa terus aku lagi dikeki. Heeh. Esuk nggawa kalimo. Heeh. Ning syaratnya sungginen dhewe. Lah kira ora saya ceper to aku kon nyunggi dangkel jati. Heeh ya. Nggih. Makanya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Pojok Watu ya Kak. Nggih, amin. Nah, nyatane udane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari pelenggane padha tirakatan. Tesih sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen kok ndang gawe kopi. Anu anggone panen jagonge gak kena putih ha? Gak. Napa? Nggih, apa mau praruh aku. Cek. Meanono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Pojok Watu. Tembang mawa donga. Iya. Nggih. Kabeh donga ki becik waton linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi Kak. Nggih, nggih, nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Pojok Watu apa nggih Mbah Rasim sik? Derek kagem sinten riyen? Kanggo sing biayai bengi iki Mbah Rasim sik. Oke. Ah ya. Sepotane tas lho Kak, ora entuk maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mau yo ora mau sik kon buku kuwi. Ya sinden cerdas lulusan isi Surakarta ki ya kudu berani dan bisa spontanitas di panggung, cerdas. Kadang ya metu kok kuping barang. Ancar gondas kuwi. Nggih. Piye? Sintaniku Terus? Rekma gondrong katon merabu. Rekma gondrong ki rambut gondrong. Terus? Mbah Rasim asmanyo. Semetan juarei. Eseme ranjelei. Iki biasane nek tak tembangke pocong ngene iki taun diingi Mbah Rasim 500. Lah perkara dhuwit aja kuwatir karo Mbah Rasim. Aku yo gorong ngeling-eling dengi yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Iya. Nek pamane awake dhewe ngene kudu tulis ning nggon banyu. Lah Mbah Rasim iki ngono lho. Heeh. Dengi 500 sudah. Kae lho, Kak. Napa? Kae lho Mbah Rasim ning ngono kae lho. Nggih, sakniki mboten usah jenengan kok iso mboten usah repot. Napa? Oh, tahun ngarep. Oh iya. Nggih, nggih, nggih. Wis jaminan nih tahun ngarep. Tak apa maneh tak DPC engko pamane ben ora lali wonge. Mboten lali, nggih. Semetan juarei. Nanong. Simbah Rasim mugi bagya sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbah Rasim. Secara spontanitas ngene iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti Wulon Sukon. Andane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Heeh. Situ kelangenan iki. Kelangenane padake kewan wis. Kelangenane kaya kethek. So aku wis lulut ngono Mas aku. Ah, kene desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Yaine nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Wong nggih. Pak Atok panjenengan ingkang pundi? Kok kasuwun jumeneng sakedap mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Tembangnya panggah takon terus. Sinten niku terus? Lho sapa to kae? Sapa to kae? Lurah Pojok Watu
sapa yo? Ya. Ana lho sing nembang iki dirungokne saka live streaming tanpa memandang wajah. Lho kan iso lho sapa yo kae? Sindene Pak Kangko sing saka Sragil sapa yo? Oh alah. Suarane koyo ngono kesajake lencir kuning saya ayu yo. Iya. Olahmu sik tak sawang kaya mintek dobel banget. Mentok kok dobel barang urung tau. Lah ngene kok. Ya pitik arep ngendok. Ngene iki wanita semlohe. Oh semlohe. Sinten niku? Terus? Sinten niku? Lenggah ngajeng katon lugu. Lugu, makanya yo dadi malah desa ki ora entuk aneh-aneh kok kaya Pak Atok kuwi. Prasojo. Heeh, ya. Pak Aton. Pak Atok. Pak Atok asmanyo. Pimpinan ing desa mriki. Heeh. Pojok watu. Pojok watu mugi kalis ing rubedo. Amin. Halo. Amin. Kula nganu nggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensemposori utama untuk pagelaran. Oh. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem jenenganipun Mbah Rasim. Nang piyaine iki ora gelem disebut lho biyong biasane. Heeh, kowe karepe ngono mah disebut mah disyuting. Nggih. Heeh. Ning masyarakat sak antero dunia padha menyaksikan ka. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dwijo Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude panjenengane Mbah Rasim? Oh, ngono. Heeh. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok ireng? Ireng tapi manis. Halo, jenenge ning kamera. Nah, mriko lho. Halo, kamerane guys. Di syuting Mas. Ah, ya. Ya, mriko Mbah Rasim piyayinipun. Ya, ketok. Pahlawan masa kini. Lan pahlawan budaya. Nggih. Lestari budaya. Tembangnya dibacoke apa, Kak? Derek mbok menawi wonten pamundutan menapa Mbah Rasim? Heeh. Boten. Boten ngersake. Nggih. Napa nderek jenengan biyong? Niki assalamualaikum Pak Kanggo, waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgam. Kapan Bali kalih ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto, mugi Pak Kanggo tambah sehat pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak ki mesti diaturke pamundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nggih. Uga mriku saking Assalamualaikum Pak Kanggo tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham. Uga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Nah, Mas Joko Pilang Kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta Mas Sukri Hono Coroko nyuwun tampile pengendang wedok Dwijo Laras Indonesia. Ana ya, ana. Ayo aja. Wonten pengendang wedok. Ana pengendang wedok. Niki pesenane Mbah Rasim nggih. Ya nggih. Nggih. Kale anu adik Lili. Sapa? Lili. Lho, sapa? Liliput. Lili Sungpe to. Ayo. Baten kuwi Lili sapa kok kecil imut ngono bareng kok Lili Cungpe. Ya nduk aja. Nah, ngendangan nduk. Nah, raketang sak kebiaran. Oh, ngono. Nggih, matur sembah nuwun. Mboten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuatah sanget sing nyuwun lagon langgam sikik mengko dibajurke sak ndangdute Ka. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagon podang kuning. Kuning. Podang kuning nggih. Nggih. Nggih, pun aturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ingkang wonten Jakarta. Ugi kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dwijo Kanggo dimanapun berada. Datang kantun kanca-kanca WMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Anak-anak wedok sing ana live streaming Birgita, Rahma, Fani, ya lan liyane. Ya ayo. Menika saking mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten sawer kagem mbak sing ngendang. Oh, ngoten. Nggih. Nyun tulung Mbak Cungpe. Ya. Kok iso paruro aku iki lho.
Lah berarti ya karo aku barang. Iso. Kuwi ora cah cilik lho duit kok iso milik ae lho. Napa sesi jumaan apa? Podang kuning sing disuwun. Esok awan. Ayo, iki penggemarmu saka Jakarta Mas Sukri ana Caraka memonitor. Heeh. Ya, coba kayak apa? Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan. Anggo iki sing tak sayang. Oh, ayo. Tania Jaya sebelum midhangetaken kelagen menika. Nando.
kembang manise lalong ibu bunga yen takon yandeng siram bakal ati ngateli si podang andutut ati kemranan ora mendung atiku sang saya dadro son sranani son kapulut bendo luar biasa tangane cah wedok lho Kak. cah wedok lho niku Heeh. Wah, jan. berarti saiki wong wedok iki wis ora dadi kanca wingking tok Heeh. ternyata yo enek sing dadi pengrawit barang napa Mbah? Mbak Rasim nyuwun lelagon kelinci ucul. Oh nggih kelinci ucul Ki mau sing nyawer kowe, ki mau mantune Mbah Rasim. oh nggih putrane Mbah Rasim Nggih, putra mantu. Nggih, terima kasih Luar biasa. nggih Iki anu ya Kak. Dalam. Kelinci ucul gen diaturke Waranggono. Heeh. Pripun, Mbak? Wah, ya. Kelinci ucul sing disuwun. oh nggih Sampean istirahat sik, kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia gen tampil. nggih niki kula betah nggih Bawa. Nggih. Yo, garap gamelan Bali. Heeh.